Pakarmatan mekaten Bapak Ibu, dua buah syair sholawat saking kanca-kanca Rebana Wali Songo. Sampun siap sedaya, Ibu, nggih? Ngaos sampun siap nggih? Monggo Bapak Ibu wekdal kasumanggaaken dhateng panjenenganipun Al Mukarram Abah Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin panggih purnanipun tausiah, kasuwun barokah doaipun pindah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, para masyayikh, para ustad, sesepuh, pinisepuh sedaya ingkang sami rawuh, boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggal, ngapunten awit nggih boten apal. Sedaya kemawon ingkang kula takzimi, para pejabat lan tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat rawuh nggih. Mboten, Pak. Napa mboten ngertos camate jenengan? Sedaya mawon ingkang kula hormati, langkung-langkung sahibul bait, sahibul hajah ingkang kagungan hajat sak keluarga sedaya lan para panitia sedayanipun ingkang kula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, para rawuh sedaya, jamaah pengajian ingkang dipun rahmati Allah ugi ingkang kula hormati, adik-adik, para santri, kakung putri ingkang kula banggaaken, ingkang kula tresnani, Mboten supen kanca-kanca grup seni sholawat Rebana Wali Songo Sragen ingkang kula banggaaken, juga para pendukung acara sound system. Sane sae nggih, Bu. Swantene jelas nggih. Tak dongane laris Mas, sane Mas. Sinten melih sing dereng dihormati niki? Oh, para pedagang, para bakul sedaya niki napa disoting mboten niki? Enten live streaming ndak, Mas? Live nggih. Oh, channelnya piye, Mas? Dekat dia, ono channelnya. Lokal. Oh, nggih. Para pemirsa dimanapun berada, Yang bisa mengikuti acara pengajian siang menika sedaya kemawon ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah, siang niki kula sak rombongan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen. Bapak Ibu pun pirsa Sragen? Pun nate tindak Sragen, Pak Bu? Dereng. Monggo ah, sekali-sekali pinarak nek teng Sragen. Caket kok, namung perjalanan sekitar 4 jam, 4 jam. Niku numpak kendaraan, nek mlaku rung tau nyoba aku. Monggo pinarak nek teng Sragen. Kersane tambah raket pasederekanipun ngaten nggih, Bu. Gampil, Pondok Pesantren Wali Songo Sragen namung setunggal. Mungkin tanglet insyaallah sami paham. Alhamdulillah kula nggih kedah rencang teng Sragen. Wingi pun rawuh mriki, niki Pak Yai Saifuddin niki. Niki sing teng mriki napa pun kundur? Pun kundur nggih. Wingi dalah umroh niku nggih sareng, mantuke sareng Pak Yai Saifuddin. Niku keluarga nggih mriki nggih. Kula wingi dikirimi lewat WA niku. "Ih, kula riyini." Terus tak balen, "Nggih, mang riyin kula tak benjing aku ya ngono." Nek malah wis ra ono, wis kundur tak. Sepindah malih syukur alhamdulillah kula sak kanca niki saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen saged sowan wonten dalemipun Pak sinten mriki sing kagungan hajat? Pak Asyari nggih. Sak dzuriyah sedaya niki wonten dukuh napa namine, Bu? Pager Gunung, wae elok ya, Pager Gunung. Banjarharjo, Salaman, Magelang. Sareng-sareng kalih panjenengan sedaya nderekaken acara ngintun donga. Nek cara Sragen niku nyewu. Cara mriki napa? Oh, berarti padha nggih. Ngintun donga dhateng almarhumah Ibu Nyai Marilah Asyari. Sedayanipun manggih wilujeng, nggo disyukuri alhamdulillah. Kula sak rombongan ngaturaken matur nuwun sanget atas undanganipun, wekdalipun kapitadosanipun. Kula didhawuhi nderek matur kangge njangkepi acara siang menika, mugi-mugi mangke saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun, Allahumma amin. Kula manut Bapak Ibu, wong tamu ya manut sing di omah. Kula kan ngomong dawa ya iso, cendak ya iso, pancen ya tukang ngomong. Sing penting jenengan sing diomongi kudu lega, ngoten nggih. Sakniki jame pun jam 11.35 waktu Indonesia bagian Pager Gunung. Bu, jenengan pengen dawa apa cendak? Ngajine iki lho kok ngguyu. Bapak-bapak seneng suwe apa sedelok, Pak? Dawa tur suwe ngono. Manut teko jam pira? Umume mriki nek pengajian umume rampungnya jam pinten? Jam 2. Kuat jam 2 kuat? Kuat, Pak, jam 2? Monggo sekecakne mengke tak mantuk riyin. Ora umum niku. Ngeten, mboten sah diwates-wates yo, ngaji ikhlas-ikhlasan mawon ya, Bu ya. Sing penting sing ngomong ya lega, sing mirengke ya lega, perkara dawa cendak wis angger kesel ya leren, penak-penakan. Urip kok digawe angel. Penak nggih, Pak nggih. Nek kurang ya ngundang neh, penak mana nggih. Lah napa wong? Mugi-mugi mungkin saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun. Allahumma. Ingkang nomor kalih, Bapak Ibu, kula sak rombongan niki estu derek remen, derek bingah ngaturaken selamat kepada panitia, kepada keluarga atas terselenggaranya acara pengajian siang menika. Kula sak kanca saged nggih namung derek urun donga. Mboten napa nggih, Pak? Urun donga. Mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah, dados amal soleh. Kok amine mung min ngono apa? Ayo to, pengunjung sakmene akeh kok. Sing dhuwur methentheng kok sing isor meneng, gak imbang ngono ku piye to? Iki donga tenanan lho, mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Dados amal soleh, beto manfaat dunya ngantos akhirat. Allahumma amin. Nah, ngoten nak kompak. Khususipun almarhumah Ibu Nyai Marilah Asyari diparingi pangapunten sedaya dosanipun, katampi sedaya amal ibadahipun, paringi nikmat teng alam barzah, benjing mugi-mugi dipanggene teng swargane Allah. Amin Allahumma amin. Selawat lan salam mugi katur dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun sedaya diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Siang niki acaranipun haul utawi nyewu. Intine ndongakne para ahli kubur. Leres nggih? Khususnya almarhumah Ibu Nyai Marilah Asyari. Intine sampun wau pun tahlil sareng-sareng kita, Bu. Nggih pun niku tok. Lah pripun wong intine nggih pun kan pripun. Lah kula niki didhawuhi matur nggih sak saged-saged kula mboten badhe ngaos, Bu, tak cerita mawon ya, Bu ya. Cerita. Nggih ceritane wong urip. Kula niku kemutan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ju'ila lakumul abadu illal intiqal." Kula jenengan iki dititahne kalih Allah dadi makhluk abadi. Ngertos abadi, Pak? Napa abadi niku, Bu? Langgeng. Maksudnya piye makhluk abadi? Wong niku nek kadung urip ngeten niki, Bu, gak mati ngeten. Urip terus. Kuwi sing dimaksud abadi. Nek kadung urip ngeten niki gak mati. Kuwi jenenge makhluk abadi. Illal intiqal, kejaba mung dipindah-pindah alame. Dan nek kira sampun sering mireng ta cerita niki nggih. Ya tak jaluk aja bosen wong ngaji niku bulan baleni, wong ngaji iki kaya mangan kok. Mung ngaji iki santapan rohani, nek mangan santapan jasmani. Kaya nek sing wis bosen mangan sego angkat tangan cobi. Mboten ta nggih? Padahal sego ki rasane ya ngono kuwi ae, tapi nek gak ana malah digoleki. Bener ya, Bu? Mergo kebutuhan ngaji ya ngono, aja bosen senajan diomongne ping pirang-pirang ewu ya aja bosen, kuwi santapan rohani. Tak baleni Bapak Ibu, Kanjeng Nabi ngendika kula jenengan niki tibake dititahne kalih Allah dadi makhluk sing abadi, langgeng, gak ana enteke. Lah wingi tok tangga kula mati, Pak, niku pindah alam. Namung pindah alam. Kok ketoke gak percaya? Percaya ya, Bu? Kula njenengan iki kan sakderenge teng donya wis nglewati alam roh. Sing cetha melih terus teng alam kandungan. Ya senajan awake dhewe wis gak kelingan, tapi rak ya yakin ta, Bu. Nek awake dhewe mbiyen ya tau digembol mboke ngoten nggih. Eneng sing lahir kok ngisor gedang mboten enten. Lah zaman teng kandungan Bapak Ibu niku gak patek nikmat, nikmate gong akeh. Yen iso mbayangke bayi ning jero weteng niku enake apa? Ndeke mung urip ngono tok. Weteng dedet gak roh apa-apa, gak iso dolanan HP, gak iso nggih, gak roh rasane bakso, gak roh rasane mie ayam. Amit nggih, sampean ngertos Bu, bayi ning jero weteng niku. Makme getih het, Bu. Jijiki ta. Nggih niku. Mlane jodoh kemelinti. Nggih. Lah Allah niku kan maha sayang, Pak. Allah niku sayang banget kalih kula jenengan. Piye supaya Bazi iki nikmate tambah akeh, ben duwe kanca akeh, ben roh rasane sego, roh rasane mie ayam, bakso, ben iso dolanan HP, ben iso numpak sepeda motor, ben roh rasane rabi. Guyune seneng aku. Karo Allah dipindah teng alam dunya niki. Bener to, Pak, Bu? Saking sayange Allah dateng kula jenengan. Alhamdulillah. Wah, begitu neng dunya tambah seneng. Mangane wis rena-rena, wis mangan sego, wis mangan buah, wis macem-macem ya, Bu, ya. Ngombene wis es teh, wis ngombe kopi, susu, rena-rena. Lah iya, iso nonton kahanan donya, roh wong ayu, roh wong ganteng, iso dolanan HP, roh rasane rabi barang, ya Allah, ya Allah. Cara gak ning donya gak rabi. Alhamdulillah. Dunya tambah jembare sakmene. Lah rencanane Allah, Bu, engko dipindah neh ngoten lho. Nusul Mbah Nyai marilah niki. Sapa sing pengen dhisik? Kok pucet angger ngene iki. Lho nggih, rencanane Allah dipindah melih teng alam barzah, teng alam kubur. Mriko alame luwih jembar melih, Bu, timbang donya. Luwih jembar mriko. Wis tak kapan-kapan tak ngerti. Lho nggih. Engko nek wis teng alam kubur, ngono iki pelajaran nggih pun nate jenengan kaji sareng-sareng. Ngenteni kiamat. Sebenarnya wis kiamat terus wong ditangekne ke kubur. Hari pembangkitan, ba'ats. Nek wis terus ana alam sing jenenge ora-ora mahsyar. Nate mireng ya, Bu? Wuh, nek ora mahsyar tuh ana yaumul hisab, amal ditimbang. Apike karo eleke apik akeh endi. Nek wis ngono terus ana acara nguwat barang, Bu, sampeyan asik jenengan nek nguwat jembatan Sirat ngono. Nggih, nek acara nguwat-nguwatan barang ngono. Lha terus terakhir alam akhirat nu langgeng sak lawase. Niku proses perjalanan hidup manusia sing nate kita pelajari tuntunane Kanjeng Nabi ngoten niku. Mulane monggo kula jenengan sami tata-tata selak dipindah. Sejatine urip iki tembangno ae turu tinggal mulih. Umpamakno wong lelungan ning donya mung mampir ngombe. Wah, do lali utang nek ngene iki. Terusnya alam akhirat manembah mring pangeran. Ngapunten, Bu, sane sae sanget niki sane. Sae nggih, Bu, sane nggih. Lho niku sing apik sane lho, mboten swara kula lho, Pak. Sane sae. Nek swara kula pancen awit biyen pun ngeten iki kok. Ngeten iki. Sing becik tumindakipun yekti antuk kasuwargan. Wah, nganggo gong barang. Wong mriki napa nggih kertas tembang-tembang ngeten iki, Pak? Kertas mboten, Pak? Budayane seni mriki napa? Sing senengane dangdut napa, Pak? Jatilan. Oh, jatilan. Nggih lah wong jenenge budaya, Pak. Liyane Indonesia mboten enten, Bu. Ponorogo niku reog. Nggih, ngoten niku. Pati niku toprak. Blora iki jek enek apa tayuban. Tayub ngono nggih. Mriki jatilan. Nah, Jawa Timur ludruk. Sragen apa? Rebana Wali Songo nek Sragen. Mas, tibane lagu sik, lagune urip, Mas. Lagune nyeritakne lagune urip sedelat. Seliki tembang sik, Pak, sekedap nggih. Ben mboten jenuh. Nggih cara TV iklan sik. Soalnya kula senengane nyanyi, Bu, nek gak nyanyi kecut ning lambe. Nah, judule Lakune Urip. A a a a a e a a. Ya. 1 2 3 4. Enggak selingan Pak Budi Sambi enggak? Kula derek beneran apa iki cara nonton TV iklan sih. Mike dites muni kabeh. Ceritane wong urip ana donyane, wiwitane dilairke saka ibune, saya suwe saya gedhe duwe akale, banjur ngopo ya nglakoni ibadahe. Ayo taat mring agama, urip kudu sing ati-ati, urip aja padha bingung, urip iku kudu sing sabar. Ana donya ati-ati lan waspada, ora becik yen nuruti angkara murka, urip ning donya ora suwe, luwe becik ayo tekun ibadahe. Selawat ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi Aisyah, ya Rabbi Aisyah, ya Rabbi Adadayati, adadayati Rabbal alamin ya Uhailalaju, ya Uhailalaju, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek jak selawatan gak muni. Dereng saged ta, Bu? Ah, apale yo lintang asmara ae. Siang pantara. Astagfirullah. Ngene iki coba. Piye jajal ngono kuwi. Jak selawat ra muni lintang asmara ratri. Saire jelas mboten Pak Bu. Aja seneng lagune tok nggih, lagune niku namung wadahe. Dadi sair iki pitutur. Coba balen rasa nggo musik ya, Dak. Ceritane coba. Ceritane wong urip ana donyane, wiwitane dilairke saka ibune, saya suwe saya gedhe duwe akale, banjur ngopo ya nglakoni ngibadahe. Ayo kembang kenanga, ayo taat mring agama. Mbah Domblong kepenak. Nek apik men ngono ya iki bangke. Terus kembang melati, urip kudu sing ati-ati, kembang kejaba, urip aja padha bingung, kembang Kembange. Iku kudu sing sabar. Ana donya. Ana donya ngati-ati lan waspada. Ora becik. Ora becik yen nuruti angkara murka. Kembange rawe. Urip ning donya ora suwe, luwih becik ayo tekun ngibadah. Lah ngono kok domblong ae. Allahumma. Heeh. Niku Kembang Rawe dadi lagu ning urip niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Teruske nggih, Bu. Lah awake dhewe saiki ning alam donya. Iki gak iso balik ning kandungan neh, Bu, gak iso, Bu. Kok liar bablas mriko. Ngoten nggih. Lah teng donya niki kunci, Bapak Ibu. Nggo tata-tata menentukan nasib ke depan. Wong kok uripe niku bar kon donya iki bejo apa cilaka nggih. Kuncine keng donya mriki, setare. Saged nampi maksud kula nggih? Heeh. Makne teng donya iki kudu hati-hati tenan, ngoten. Sebab teng donya niki tak baleni setar utawi awal kanggo menentukan nasib ke depan. Neng alam kubur penak kok gak penak, neng akhirat mlebu swarga apa neraka, leh nentokne king donya mriki. Saged nampi, Bu? Nah. Mulane jenengan kudu paham donya niki masyaallah, Bu. Donya niki panggonan ujian. Urip neng donya ki diuji, Bu, digoleki sing lulus endi, sing gak lulus endi ngoten. Cara cah sekolah, nggih, paham? Engko nek lulus diwehi ijazah. Nek gak lulus gak entuk ijazah ngoten. Mulane muga-muga lulus kabeh. Allahumma. Ujiane pripun maksude? Mangangen-angen. Donya niki panggonane wong apik karo wong elek dicampur dadi siji. Nggih. Donya ki wong apik, wong elek jadi dicampur dadi siji ngoten lho. Dan niki kalih Allah dipilih. Endi sing apik tenan, endi sing gak apik. Engko terus dipilah, leh milah teng alam kubur. Teng alam kubur. Dadi teng alam kubur mengko pun mulai enten panggonan loro, Bu. Panggonane tiyang sae-sae, panggonane tiyang sing boten sae. Mulaine teng alam kubur. Panggonane tiyang sae namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Pertamanan saking pertamanan swarga. Paham Bapak Ibu? Lah sing tiyang boten sae, panggonan tenggen hufratun min hufarin niron, jurang saking jurange neraka ngoten. Wis dipilah. Mula wau jenengan nek nyemak dongane Mbah Yai pas tahlil, Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan. Ya Allah, nyuwun mugi-mugi jenengan dadosaken kuburipun para ahli kubur niki pertamanan saking pertamanan swarga. Allahumma. Paham nggih omongan kula nggih? Wala taj'al qabrahum min hufratun min hufarin niron, lan ampun jenengan dadosaken kubure ahli kubur niki jurang saking jurange neraka. Dadi wis mulai dipilah. Nek teng donya tesih dicampur. Allah niku nguji kula jenengan dipilihi iki jane wong apik tenan apa ora to. Nek apik tenan ku langsung dikekne pertamanan swarga. Allahumma. Nek mboten sae cara ujian gak lulus tenggene jurang neraka. Mulane teng donya niku kudu berusaha dados tiyang sae. Pinter masuk berarti. Kedah dados tiyang sae ben mlebu swarga. Allahumma. Terus pertanyaane tiyang sae niku sing kaya napa? Ora ngoten, Bu? Kula mboten ngarang, sing dawuh Kanjeng Nabi, tiyang sae niku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Tak boleh nih, wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong apik biasa no, Bu. Ngapiki wong elek niku luar biasa. Niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tiyang saene apa mboten? Sae. Saene Kanjeng Nabi teng pundi? Nggih niku angger dieleki balese sae. Niku Kanjeng Nabi. Nggih, Bu. Jan nate mireng cerita Kanjeng Nabi didoni wong, nate ngertos? Kanjeng Nabi bales mboten? Berarti Kanjeng Nabi tiyang sae mboten? Lah ngono ki mang tiru. Lho kok guyu toh? Nggih, niki tenanan. Jajal mang bayangne nek Kanjeng Nabi didoni wong terus Kanjeng Nabi bales ngidoni. Nabi sae mboten? Didoni terus Kanjeng Nabi bales ngidoni, Kanjeng Nabi sae mboten? Mboten. Ketok sae mergo iso ngapiki wong elek ngoten. Mosok gak cetha omongan ngoten? Paham toh? Nah. Bapak Ibu nate mireng Kanjeng Nabi berjuang teng Taif dibalangi watu, dibalangi telek unta? Nate mireng cerita niku nggih? Kanjeng Nabi bales mboten? Akhirnya Kanjeng Nabi niku tiyang sae mboten? Lah ngoten niku tiyang sae tenan. Ayo tiru Kanjeng Nabi. Allahumma iki ning ati do muni angel yo iki. Mergo rung terlatih. Nek wis terlatih gampang. Iku urusan ati, Mbak. Kudu dilatih. Nek gak dilatih gak iso. Wong urusan fisik ya latihan. Sampean latihan ngomong lho pirang tahun. Gitu, Bu. Mak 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 papa papa aku latihan ngantek piro pelo-pelo. Saiki lanyah iso nyanyi, iso maca Quran barang. Mergo latihan terus. Nggih ta? Numpak sepeda ki latihan terus, awale ya nabraki pager awale. Begitu lihai iso lepas tang, nggih. Ati kudu dilatih, dilatih. Begitu dieleki balesane sae. Dieleki balesane sae. Niku tiyang sae tenan. Engko nek wis kulino biasa, Bu. Kok gak mathuk ngaji ngene? Gak setuju, Pak? Ayo dilatih. Wong apik wong sing iso ngapiki wong elek. Ketok apik tenan lho, Bu. Mang sampean mang gambar iso kok. Pamane sampean dipaido wong, dipisuwi, diisin sampean balese sae ngono. Nek apik tenan sampean ya. Nek sampean pamane di elek-elek wong genting elek-elek kan padha eleke. Nggih ta? Padha eleke niku. Ngoten. Yo dilatih ya, Bu ya. Muga-muga iso, Allahumma. Wong apik di apik bareng no, wong apik di wong elek top. Tapi aja omongan tok lho ya. Praktek lho ya. Lu ki tenanan lho, Bu, niki, Bu. Iki leh nguji, leh milih Allah teng donya niki. Nggih niku saestu. Bapak Ibu nate anu, nate numpak pesawat? Muga-muga tak dongane numpak pesawat nang Mekah Madinah ya, Bu. Allahumma numpak pesawat lho, Bu, oleh ngecek teliti deh, rokok kula konangan ayo. Wis tak dhelikno ya Allah, rek konangan ae. Tit, walah ya Allah. Nggih, tetep konangan, Mas masalah. Jiban ya ngoten, tetep konangan. Yo dilatih, muga-muga iso, Allahumma. Baleni wong apik di wong elek, kanca apik kanca elek. Allahumma saya betul, tangga apik tangga elek, saya betul. Sampean nek iso nglakoni top tenan niku tiyang sae tenan niku. Dulur apik dulur elek. Allahumma ngono, Bu. Bojo apik bojo elek. Ya, sapa muni dijolne mau sapa? Oh, kok ya sandal ae. Dijolne diapiki. Niki donya. Lho iki tenanan, Bu. Paham nggih ngaji niki nggih? Dilatih, Bu, dilatih. Alam donya ki alam ujian. Nek sampean dieleki wong balesmu elek, padha eleke. Lah wong elek gak iso ning raudhatun min riyadil jinan. Dilatih ya, Bu. Muga-muga iso, Allahumma. Sampeyan nate, Bu, elek-elek wong? Nate. Neng ati loro ngoten nggih. Asline, Bu, asline wong iki gak iso dielek-elek, asline gak iso asline. Wong mikire sing do kualik mawon asline kok. Jelas ki mboten? Sampeyan ki dielek-elek gak iso, ora percaya. Contoh nggih, pawane jenengan iki wong pinter, dilokne bodho, sampean malih bodho mboten? Lah ya kok iso lara ngopo ngono lho. Wong ora owah apa-apa kok iso lara. Mangan-angen to. Jenengan ki irunge mancung, dilokne pesek, terus dadi pesek ngono. Utuh to? Kok lara ngopo lho? Coba mikir ngeten iki ndang dirubah, Pak. Malah sing dosa sing elek-elek. Bener mboten? Urip niku do kualik-walik. Dielek-elek wong malah aduh salahku apa yo ndek bar muni terus lali kok terus turu angler kene malah ngeling-eling kok ngentekne wektu. Kualik niku. Nate mireng ngaji ngeten niki, Pak. Saged nabi ngaji ngeten saged nabi, Bu? Nggih, kualik niku. Kualik. Pripun saged ditampi, Bu? Latihan ya. Latihan. Soale napa? Jenenge wong nek apik niku ya diapak-apakno utuh sae. Bener mboten? Nggih. Sampean wong lanang dilokne apa utuh lanang ora kok maleh ya ora. Bener mboten? Ngono lho, Pak. Kaya emas ini emas murni dokok sampah ya utuh emas ngono lho, Pak, ngertos nggih? Wong nek apik tenan dinyek, dipaidu, disin-isin, dilem, ya utuh apik. Wong ora owah apa-apa ae. Ngertos, ngertos? Ndang dimulai mikir ngeten iki. Tur aja nggih pengertian tok dirasakne teko ati, ada kesadaran hati. Oh, dadi wong hebat tenan sampean lho. Sampeyan mlebu pertamanan swarga, mlebu swarga tenan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saged napi, Bu? Nggih. Dan rak nate mireng to Pak ngilmu ngeten iki. Wong ki nek dielek-elek dosane kelong. Nggih, nate mireng. Kudu nek dielek-elek seneng to ya. Alhamdulillah dosaku ilang rak ngono ya. Tapi bener Pak tuntunane. Sampeyan dielek-elek wong iki dosane sampeyan dipek sing elek-elek mriko. Ganjarane kono mbok pek. Seneng to ya kudune. Ketake seneng nggih ngaji ngene iki seneng ketake. Engko nek diseneng, ndang aku elek-elek ora ngono kok. Tak pek ganjaranmu ngono. Oh niku tenan lho, Bu. Jing ben teng akhirat ki ana wong kaget, Bu. Kentekan ngamal. Lho salate ilang ganjarane sedekahe mergo napa? Dheke tukang ngelek-ngelek wong, mitnah wong ngono gak sadar. Pamane nggih, wonge jenenge A, dielek-elek B. Ngeten niki ganjarane B dipek A, dosane A pek B ngono. Ngertos-ngertos? Terus kene enek wong neh jenenge C, ngelek-ngelek A iki. Iki ganjarane C iki dipek A. Lho, dosane yo resik banget dosane. Ngertos-ngertos? Tapi iki rong krasa, mundhoe besok ning akhirat. Jenengan pengen sugih ganjaran apa sugih dosa? Ganjaran. Di samping ngamal ngibadah sing kathah, nek dielek-elek wong mang ikhlas. Ora dosane sampean ilang, ganjarane sing do ngelek-ngelek mbok pek. Nggih, saged nampi Pak ngaji ngeten iki. Tak wehi anu, tak wehi contoh logika sing gampang ditampa. Bu, Ibu, amit, tak kali ngadeg ya Pak. Sing mburi ben ketok. Umume mboten sedaya, umume rata-rata bedhekan. Kabeh jawab. Dokter niku sugih apa melarat? Kompak ya. Jangan ngertos sebabnya napa? Napa? Dokter kok sugih mergo napa, Bu? Oh pinter, heeh pinter ya. Mboten, sing kaitane ati napa kira-kira? Napa? Nggih pinter masuk akal napa meneh? Bayare larang nggih. Nek gak kuwi maksudku. Napa Pak, Bu? Mboten retas Bu. Kaitane ati, dokter niku atine ikhlas. Ikhlase napa? Wong lara apa ae ditampa, Bu. Diomongke malah do gembrembyeng ki piye? Sampeyan pun nate mikir ngoten niku. Bener ta? Mergo ndeke ikhlas, mbok lara apa ae ndeke nampa. Sakit napa, Mbah? Kula mencret, Dok. Nggih, monggo pinarak. Wong mencret ditampa lho, Bu. Anu, paham, Bu? Jenengan sakit napa, Mbah Uti? Sirah kula ngelu niki mubeng-mubeng, Dok. Nggih, pinarak. Akhire lara apa wis ditampa kabeh. Ikhlas terus ditambani wae obat to, Bu. Terus ndeke mbayar, akhire duwite akeh terus dadi sugih. Rak ngono. Ning sugih duit. Lah kula jenengan oh gak sugih duit maksudku, jare pengen sugih ganjaran wau. Ya kaya dokter no latihan. Sampean kudu ikhlas karo kelakuane wong elek-elek niku. Wis tak jelas karo to. Dinyek wong ikhlas mawon, ora ganjarane kono mbok pek. Masa gak cetha omongan ngeten iki. Dipaidu, mangke ikhlas kaya dokter. Ora owah apa-apa kok ya, Bu ya. Engko rak dosa sampean resik ganjarane jan pek. Ngono. Difitnah, dipisui, rasah mbok bales elek, sing ikhlas. Dosamu ilang. Sok ben ngerti-ngerti sugih ganjaran sampean mlebu swarga. Allahumma masuk akal, masuk akal. Dilatih, Pak. Ngoten. Kok ketoke gak matuk ngaji ngene. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dilatih, Bapak Ibu. Ngoten. Peneng dokter enek pasien sakit napa, Mbah? Nah kula mencret, mencret tak gorene. Masa ngono? Mencret tak gorene. Dokter opo iku? Ya gak sida entuk bayaran ya, Bu ya. Oh gak ikhlas. Dek wis awan. Engko nek dadi wong apik ya, Bu ya. Jing ben teng alam kubur manggone teng pertamanan suwarga. Nang kono nikmat, Bu. Nggih ngenteni dina kiamat. Suwe tapi perasaane ya sedih wong enak nunggu ki nek ayem niku gak krasa. Nunggu tapi gak enak niku sediluk rasane suwe. Bener mboten? Kiamat jek suwe tapi ning alam kubur nikmat ya ora krasa suwe. Kaya manten anyar iki suwengi utah moro-moro esuk ngono. Masaku lagek sak jam padahal wis suwengi utah wong nikmat. Beda karo wong lara ning rumah sakit lagi 2 dina rasane kaya 10 tahun ya, Bu ya. Sami alam kubur kok ngoten niku kahanane. Sing ning pertamanan swarga ya nikmat, sing jurang neraka ya rekoso. Naudzubillah min. Muga-muga dados tiyang sae sedaya ya, Bu ya. Allahumma amin. Saged nampi ngeten iki. Lha engko nek nang alam kubur sing wong elek wis ngibadah ora salat, ngaji, zikir, sedekah. Lah aku golek ukara angel ora karo sapa-sapa elek ya, Bu ya. Nganti mati gak tobat, naudzubillah min. Ah, teko alam kubur ya rekoso. Bapak Ibu nate mireng nang alam kubur ana malaikat munkar nakir terus ana pertanyaan kubur. Nate mireng cerita niku? Iki enake niki, Pak. Kayak pertanyaan wis dibocori, Bapak Ibu apal? Pertanyaan kubur apal? Apal mboten? Kudu iso jawab, bu gak iso jawab disiksa no. Napa anu latihan sik nggih. Latihan kersa, Pak. Latihan iki gak tenanan, ora usah wedi wong latihan ki etok-etokane lho. Latihan sik, latihan anu jawab pertanyaan kubur nggih. Kula tak etok-etoke malaikate. Yen etok-etoke mayite, etok-etokane lho. Ora apa-apa. Engko dijawab ya, Bu ya. Malaikate bala dhewe kok. Tapi pertanyaannya karo selawatan. Salatullah salamullah. Ayo, Bu. Ala salatullah. Bapak-bapak ayo jawab, Pak. Habibil ahli kubur sapa pangeranmu? Ayo Gusti Allah pangeran. Basa to sapa gak? Sapa sing gak karo malaikat ya gak basa to ya. Basa baleni Gusti Allah pangeran. Lah ya bener ya, mayit bener. Gak disiksa wong bener kok. Kuwi sapa sing gak basa, untunge malaikate sabar. Ahli kubur sapa nabimu? Nabimu. Bener yit, bener mayit, bener. Kuwi sing meneng ae kuwi mayit ora kuwi. Latihan kok, Bu. Ahli kubur apa agamamu? Agami. Pinter bener yit, mayit bener. Wah, sampeyan ini selamat ya Bu ya, Allahumma. Ahli kubur apa kitabmu? Al. Pinter ya Allah. Gak disiksa wong bener kok. Selawatan. Salatullah. Mangga ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ahli kubur apa kiblatmu? Ayo Ka'bah niku ki. Ka'bah ya Bu ya. Tak warai iki bolo dhewe kok. Nggih. Ahli kubur sapa bapakmu? Nabi kok paiman kuwi sapa? Nabi Ibrahim kok iso paiman, astagfirullah. Duh kacau iki. Ah, ora sida. Iki nek malaikate kejem ra wis bar sampean niku. Nabi Ibrahim bapak kawula. Ahli kubur sapa sedulurmu? Umat Islam sederek. Allahumma ya Bu, salatullah salamullah. Bapak selawatan. Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Rasa wedi Bu, sampean sing penting ibadah, rasah ngapalke kuwi ora usah. Sampeyan apal dhewe. Wong sing penting salate sing tekun ya Pak nggih, ngibadahe sing tenan sampeyan iso dhewe. Wis ta wong bendina salat nyebut Allah ping pira ya Bu ya. Maca selawat ping pira, maca Quran sampeyan iso dhewe. Wis rasah ngapalno. Lah nek wong sing gak tau ngibadah, senajan nggo catetan sampeyan gak iso jawab. Gak iso jawab. Tekok ngono, man rebuka, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Wah, ya sajur iki. Wah, wis bar kok. Oh, disiksa karo malaikat. Suara rintihan ngeri Bu. Suara tangisan insan yang berdosa. Astagfirullah. Lah ngamen apa piye yo? Kok apa ya? Di masa hidupnya menjalani siksa, di dalam kuburnya menjalani siksa. Ya Allah HPE oh. Di dalam kuburnya hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan. Ya Allah, ya Allah. Gak mau rekam mau apa lagi? Viral lagi. Oh. Dosa yang dilakukan insan yang berdosa di masa hidupnya menjalani siksa. Engko sampai nglindur. Oh. Di dalam kuburnya. Enten ta lagu niku nggih? Lho kula seneng Bu lagu-lagu sing bermakna tak nggo dakwah. Sing nyanyi sinten lagu niku? Aku astagfirullah. Ya ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih, niku lagune Bu Hajah Hidalaila. Nek lagu kula saire Jawa nika, Bu. Ana kubur akeh wong padha disiksa, jerit-jerit sambate ngaru, sebab rikala ning pager gunung kakean. Ora ora ngarang eh. Naudzubillah min. Ajal wis teko ora oleh panga. Naudzubillah min. Ngandonga sareng saged ta? Ya ilahana ighfir lana. Amin amin. Ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna fid dunyana wa ukhrana. Sallimna fid dunyana wa ukhrana. Ana kubur akeh wong kang padha sambat, ngrasake rekasaning siksa ora, sebab rikala ning donya seneng mak wis meh sekarat nanging ora gelem. Monggo ndonga sareng ya ilahana ighfir lana dzunubana. Amin amin. Ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna fid dunyana wa ukhrana. Wa sallimna fid dunyana wa ukhrana. Ya Allah, nyuwun gesang ingkang isti, mugi saged kangge nindakaken ibadah, nderek tuntunan ahlus sunnah wal amin. Paringono pejah kanthi husnul amin amin. Maka ya ilahana ighfir lana dzunubana. Amin amin. Ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna fid dunyana wa ukhrana. Wa sallimna fid dunyana wa ukhrana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jam 12 muncul 10 menit. Pripun niki? Manut kula. Tambah cek kuat. Bener apa nggih? Dhuwure mundur sithik ya, Bu. Tenan lho. Ya, kula tambahi. Muga-muga kula njenengan sedaya dados tiyang sae. Mungkin nek sae teng pertamanan swarga. Allahumma. Mulane monggo ajakan kula teng donya niki hati-hati tenan, Bu. Mergo donya niki tak baleni neh setar kangge menentukan nasib ke depan. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya niki sawahe akhirat. Donya niki sering mireng to, Pak nggih? Mriki kathah petani. Dadi nek contoh sawah paham ya, Bu? Ah, sawah ya apa? Panggonan kangge nandur. Dadi jenengan kudu paham, Bu. Donya iki lagi kaya sawah nggih nandur ngoten lho. Urung nggo panen, dereng. Durung nggo panen. Donya niki lagi nggo nandur. Dadi ad-dunya mazra'atul akhirah iki donya iki sawahe akhirat. Maksude nanduri neng ndo. Ayo to, Pak, nanduri neng ndo. Lah ngunduhe neng akhir. Ngaten. Paham, Bu? Mulane aja ngarep-ngarep ngamal dibales saiki aja. Iki lho kudu dijelaske iki. Sok-sok ora enek wong ngoten niku. Salat ya ana yahane kaya kaya ngene, aja ngono. Iki jek donya, urung akhirat. Ngertos, Mbah? Nah. Ngeten hadis sanes, ad-dunya darul a'mal. Dunya ki panggonan ngamal. Wal akhiratu darul jaza, lan akhirat iku panggonan balesan, panggonan ganjaran. Ngamale neng du. Ganjarane neng a. Ngoten, Mbah. Paham nggih? Kudu dipilah. Mula donya ki alam bebas, Bu. Mbok nggih piye-piye ora masalah. Mang delok to. Mergo apa? Ora alam balesan ngoten lho. Contoh tak wae contoh ben paham. Ngrasani wong niku sae mboten? Mriki enten mboten ngrasani wong terus lambene cuwil? Mboten enten, ya jek utuh. Ngertos maksud kula? Sesuk ngrasani neh ya paseh malahan. Mergo donya iki urung alam balesan. Enek, Pak, wong misuh terus untune protol ngono. Mboten, jek utuh, sesuk misuh ya fasih, tajwide jelas ngono. Paham omongan niki? Nyolong terus tangane tugel mboten, jek utuh. Selingkuh terus alatnya ceklek gak yo. Paham nggih? Wis to, mang delok to. Lah tek ngono mergo napa lah pertanyaane ngono. Siji, donya niki gak amot nggih ada ganjaran ya gak amot nggih ada dosa. Gak amot niki donya. Gak amot, Bu. Sampeyan nate mireng contoh nggih gak sakake. Bapak Ibu nate salat sunat 2 rakaat sadurunge subuh. Ganjarane sepiro iku? Kanjeng Nabi dawuh salat sunat 2 rakaat sadurung subuh niku khairum minad dunya wa ma fiha. Ganjaran luwih apik timbang donya saisine. Luwih apik, Bu, timbang donya saisine. Mangan-mangan salat sunat sadurunge subuh 2 rakaat pisan tok. Gek wong sak pager gunung bendina. Piye malah gak suwe, malah gak percaya tak iku. Urung subuhe salat wajib, urung walah. Donya gak amot ya ada ganjaran, yo gak amot ya ada siksa. Saged nami, Bapak Ibu? Nomor kalih niku sifat welase Gusti. Maksudnya piye? Wong sing jek nakal-nakal, jek do seneng maksiat ki tibake jek dienteni tobaté, ngono lho, Bu. Mula gak dibales saiki, ngertos? Oh, Allah kok sayange ngono ya, Pak. Mergo napa? Dosa ki senajan sepira gedene angger gelem tobat tenan di ngapura. Bener mboten, Pak? Amin Allahumma. Mergo apa? Rahmate Allah luwih akeh timbang dosane kula jenengan. Mulane monggo disetel terus berusaha dados yang saya ya, Bu. Amin Allahumma. Paham omongan iki, Bu? Baleni cara petani nanduri neng ndu. Ya lah panene neng a. Ngamale neng ndu. Ganjarane neng akhirat. Sabar nggih, Pak nggih. Lah selak rono apa piye? Sabar garek pirang tahun to. Nek cara wektu ngamale saiki ngunduhe besok. Jelas ta nggih? Nek cara pitutur Jawa ngamale neng kene ngunduhe neng kono. Lah kono iku mesti saka. Ayo to, kono iku mesti saka. Mulane mumpung sih neng kene ayo ngibadah sing tenanan besok diunduh neng. Engko nek wis kadung tekan gak iso balik tekan. Pintere ya Allah ya. Tepuk tangan sih untuk pager gunung luar biasa nih. Iki mbok paham ora pokoke kono kene lho. Tapi paham ya. Mulane awake dhewe kudu tenanan neng kene iki sing tenanan soalnya arep tekan kono. Kene iki arep digawa kono. Iki ngaji apa kono kene. Tapi paham ya ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tapi tak kabari, Bu, ora kabeh apa ngamal ki terus ngunduh ning akhirat tok ora. Enten kok ngamal ngibadah niku teng donya wis diparingi ganjaran tapi nembe suwitik banget. Cara wong mangan nembe ngicipi, ngetos ngicipi. Ngicipi rak saithik, Pak. Nggih. Cara entuk hadiah sepeda motor lagi entuk helm tok ngono lho, Bu. Dadi enek ngamal iku neng donya iki wis diwehi kenikmatan ning lagi saiki. Diaturke mboten? Siji, sedekah. Wong sedekah niku, Bu, selain ganjaran besok neng akhirat, donya iki wis dibagi karo Allah. Percaya mboten sampean? Mulane mang delok wong sedekah niku rezekine tambah. Nggih mboten? Soale sedekah niki jembarke rezeki, eneng wong lomo tambah melarat. Enten mboten? Mboten enten. Ayo kudu yakin ku. Nomor kalih, sedekah niku nolak bala, as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah ki marakne slamet ta maksude. Nolak balak ki marakne slamet. Zaman pengen slamet sing lomo. Saestu. Ngoten, luar biasa niku. Tak wae contoh gampang nggih. Sampeyan pamane ndek kanca kok nakal, nyolongan, ngrusoi sampean. Mang lomane ora gak nyolong. Masuk akal mboten? Nggih, wong diwehi kok jek nyolong ki lho. Ngetas-ngetas nggih. Heeh. Wis ta mang praktek nih, sing cedak-cedak sing karo anak bojo. Nggih. Bojo kok kadang-kadang ya rewel, mesti sing lanang cetil ketoke. Ha Bu. Lho bantere ya Allah. Monggo. Sedekah ki nolak balak. Terus nomor 3, sedekah niku Bu, teng donya niki dirasakne niki dereng akhirat nggih. Teng donya niki sedekah niku marasno penyakit. Enten mboten tiyang sakit terus sedekah dadi sehat? Enten mboten Bu? Enten. Ana wong lara sowan dokter terus sedekah 2 yuta, mari. Kok diguyu apa Bu? Oh anu nek sedekah ning dokter gak patut nggih. Anu patute bayar. Jane anu Bu, niku dadi napa? Dadi sedekah nggih saged to. Amit Bu, beneke ucul tak benekne sik. Dadi sedekah nggih saged. Nyuwun sewu nek jenengan pamane bayar dokter. Balik Bu. Mboten pas kok Bu, sae. Sae Bu. Tak baleni, napa to Bu? Mpun to. Oh, beneke ucul dibenekno kok. Lah. Sedekah niku kantun niate sampean ning ati. Marga yo rung biasa ya Bu ya. Sampean pamane to berobat nang nggone dokter. Biayane pinten, Dok? Pamane 1 juta pamane. Ngoten niku aja niat bayar Bu sampean. Loh. Kan niat ki ning jero ati ya Bu. Atimu niat sedekah rak malah dadi ganjaran. Bener mboten? Nggih. Wong niat ki ning jero ati. Gak ngowahi duwite. Ngoten. Kaya sampean ana tangga duwe gawe. Ngoten nika dhisik pamane tau nyumbang gula 10 kilo, ngono ta Bu? Sampean ngerti aja niat nyaur utang. Sedekah ning jero ati kono kan. Kan malah dadi ganjaran. Nek mathuk ora mathuk ya wis. Akhirnya bareng sowan dokter gak sehat to Pak, sowan kiai. Terus sowan kiai diomong wis ndang sedekah slametan. Terus jenengan sedekah, nek Pak Yai sedekah nggih, mboten bayar nggih. Bedane apa ngelungke duwit lho. Jane kan sami mawon asline. Pinter-pintere nyetel niat jane Pak asline Pak. Iku lho hati niku ngoten niku Bu. Akhirnya terus sehat. Wis ndang sedekah slametan njaluk donga kanca-kanca, akhirnya sehat. Berarti sedekah marakno sehat. Enten to Bu? Lho niki donya. Ning ya ana wong sing wonge ra padha Bu, enek sing gelem sedekah nek pas lara tok ya eneng kok. Tanggane ngantek titen, kok suwi gak lara neh ya. Naudzubillah min. Tapi nomor 4 iki manfaate sedekah ning donya iki Pak. Iki judule rak ternyata ora kabeh ngamal ngibadah diunduh ning akhirat ngono Pak nggih. Ning donya wis ngunduh senajan sithik. Apa meneh? Sedekah niku ndawakne umur. Pengen panjang umur mboten Bu? Sing lomo. Cara mriki apa lomo apa loman? Blobo lho, beda. Blobo. Nek Kediri mriko awean lho. Wong ki awean banget ngono nggih. Blobo. Nek Demak iki brehweh. Nek Sragen nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Pokoke loman ya Bu ya. Wis to engko rak dawa umure Allahumma. Kula sering nyaosi contoh mang pirsani to, kok wong apa? Kewan iki lho, Bu, kewan nek lomo ngono umure ya dawa. Contoh, yen pamane duwe pitik, Bu, kok ngendokan ngono kok ora awet, gak mbok beleh. Bener mboten, Pak? Lomane ngono, ya malah dipakani sesuk ndoke ben gedhe ora ngono. Pitik sing lomo ngendokan iki ya umure dawa. Lah pitik sing dibelah, dibetheti, digoreng pitik sing nelekan tok modele. Jelas ta, Pak? Wit-witan mang delok sing lomo-lomo ra ya umure dawa. Pelem wohe akeh diunduh kok uang. Ngono kuwi ya gak dikethok eman-eman wong lomane ngono. Nggih. Nah. Lha nek teng Sumatera, teng Kalimantan, Bu, sing contoh cetha sawit soalé. Sawit iki lomone ra umum, Bu. Mula ya awet. Wong sawit ki 2 minggu ngono panen, 2 minggu panen iki ngono ya ora dikethok. Ngetos maksudku lho nggih. Wong ya ngono, wong ki nek lomo ya dawa umure. Kok ketoke gak ngandel ngono. Nek Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyu qaribun minallah, wong lomo cedhek karo Allah. Allahumma wa qaribun minan nas lan cedhek karo menungso, wa qaribun minal jannah lan cedhek swarga, wa ba'idun minan nar lan tebih saking neraka. Allahumma dene wong cetil wal bakhilu, wong cetil apa cara mriki cetil niki? Bakhil medhit nggih. Ba'idun minallah tebih saking Allah, wa ba'idun minan nas tebih saking menungso, wa ba'idun minal jannah lan tebih saking swarga, wa qaribun minan nar lan cedhek neraka. Naudzubillah min. Tak dongakne rezekine kathah, Pak, Bu. Sebagian disedekahne ya, Bu. Nggih. Iki penting niki. Iki nek pituture wong Jawa jare pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Engko diapalke. Pager mangkok luwih tinimbang. Nah, gimana gak tak jelas ya kacau ki engko. Teko ngomah terus pagere digempuri diganti mangkok. Niku kias, Bu. Wong Jawa iki pinter pituture. Mangkok ngertos mangkok, Pak. Napa? Wadah panganan. Iki lho, Bu. Sing nggih conto tibake mung panganan. Mula aja nyepelekne urusan panganan, Pak. Panganan iki penting. Nggih. Lah piye wong niku gak duwe omah ya gak ndadekno mati. Gak duwe sepeda motor gak ndadekno mati. Lah nek gak mangan iso mati to? Nggih, aja nyepelekno panganan sampean. Wong nyambut gawe aku tau krungu dhewe kok. Ya Allah, golek sego sepiring tak rewangi ngene. Bener mboten, Bu? Sego sepiring sing diucapne panganan. Penting urusan pangan. Mulane bapak ibu nek petuk kanca bareng aja mung tekok salat. Malah tersinggung lho, Bu, kadang-kadang. Kowe wis salat urung? Cocok malah ngopo tekok-tekok salat, urus aku karo Gusti Allah ngono. Mang tekok panganan. Wis mangan urung? Urung yo tak jajakno. Wo yo awet lek kekancan ngono kuwi. Suwe-suwe iso besanan barang kuwi kok. Gara-gara panganan. Ngerti nggih? Mulane sing nggo kias mangkok. Mangkok kok nggo pager maksudnya kok pager mangkok. Maksudnya wong sing gelem weh-weh. Panganan paribasane mung sak mangkok. Tibake urip iki luwih kuat ngono lho, Pak. Timbang duwe pager tembok ning wonge medhit tibake ngono. Anu paham? Sampeyan saged praktek kok. Sampeyan nek dadi wong lomo, Bu, alalah omah mbok tinggal lunga sesasi aman. Rasah ngingu asu ra usah. Engko sing jaga tanggamu. Nggih. Enek maling mlebu ngene tangga, sapa kuwi? Tak wajar lho, tak ajar lho ngono. Padahal gak dipeseni karo sing di omah, mung dipageri mangkok ngono tok. Paham nggih. Aku seneng aku ngaji ngeten iki. Saged nampi ya, Bu? Heeh. Tak dongakno rezekine kathah. Lomo ya, Bu. Allahumma jajal nek wong cetil, Bu. Omah tinggal seminggu entek. Padahal pagere dhuwur lho. Lah piye nek maling mlebu malah tangga, "Mas, dalane gak kono." Ngono. Kene aku apal, ayo entek kok. Ngono iki ya. Ya mulih ya mawut. Naudzubillah min. Monggo Bu, sedekah ya Bu ya. Saestu, iki manfaat neng donya iki. Urung besok akhirate. Neng donya iki wis sedekah iku apa mau Bu? Jembarke rejeki, Nolak bala, marasno penyakit, ndawakno umur. Mulane kula ndek ben gadah ide koin NU. Mriki enten mboten, Pak? Mlampah, Bu. Cek disedekahi ora? Ya Allah. Cobi sing duwe kotak koin angkat tangan. Ayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kok mung 16? Tepuk tangan sih untuk NU luar biasa. Ayo, Bang. Kotak koin niko. Niko ide kula sak kanca Sragen, Bu. Mboten kok ujug, mboten saestu nyuwun dongane ya, Bu. Muga dadi jariah Allahumma. Niku karep kula ya wong iki ben sedekah. Sedekah kan sak duwene kok, Pak. Sak ikhlase sampean enak, gak sah mara rono nang omahe dhewe ta. Nang omahe dhewe dedet 1000 rupiah diniati ya Allah lantaran sedekah kula nyuwun paringi sehat terus dicemplungno. Plung, ayo to, cemplungno. Ah, penak to ngoten niku. Sesuk neh dedet 1000 rupiah diniati ya Allah lantaran sedekah muga-muga anak kula saleh salihah cemplungno. Hah, eloke. Ketoke mung 1000. Njing ben teng akhirat tikel-tikel lho, Bu. 1000 iki rak bibit. Ngertos bibit? Bibit karo wohe biasane akeh ndi? Wohe jagung sak untu ae genah wohe sak mono akehe kok. Sampeyan aja kok mung 1000 aja. Rugi nek sampean gak duwe kotak koin, rugi. Tak elekno. Ayo gerakan koin diuripne meneh. Niki pengurus Lazisnu enten mboten niki? Monggo. Ya Bu ya. Niki penting niki. Jeng ben teng akhirat leh nemu wah moro-moro itu kenikmatan sing luar biasa. Alhamdulillah. Heeh niki. Pripun saged ditampi? Dongakno rezekine kathah, Bu. Tapi sing lomo. Nggih. Soale napa? Jan kedah ngerti. Cek kuat nambah sithik, Bu. Rezeki ini pengen tambah disyukuri, gitu. Dan pengen mboten rezekine tambah kathah. Disyukuri la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek disyukuri kok tambahi nikmate. Nek jare Gus Dur, ngertos Gus Dur nggih, Allah yarham. Bersyukur niku nek bahasa Arab, bahasa Indonesia nih terima kasih. Kita kan hanya terima kasih saja toh. Gus Dur. Terima kasih iki dipraktekne Bu, terima kasih. Ayo bareng terima. Terima. Setelah nerima ngasih ngono. Dadi nyukuri rezeki sing wujud bondo ki wong cukup terima kasih, setelah nerima ngasih, ku bar ngasih nerima lebih banyak. Dipraktekne tur sing yakin. Ngaji niku ampun nggih pengertian tok lho, Pak. Nek pengertian ku entuke mung pengertian, mung ngerti ngono tok. Gak ana perubahan dalam hidup. Ngertos nggih? Contohnya pamane gula ki rasane apa? Legi. Ngono tok, tapi gak ngemplok gula ya gak ngrasakne legi, bener? Nah ya dadi nek pengen rezekine tambah praktekne terima, setelah nerima ngasih. Pamane petani yo setelah nerima hasil panen yo ngasih zakat. Nek wis genep nisabe. Nek urung yo ngasih sedekah. Pun ngaten iki dereng mriki. Biasanya ya bantah. Zakat napa to iki? Wong sing tandur wong tak bayar. Abuke jek utang. Piye? Duh, angel-angel. Carane nerima apa nyukuri rezeki pedagang, terima. Setelah nerima keuntungan ngasih infak, Pak. Ngoten dipraktekne ya, Bu. Nggih. Pegawai ya ngono, setelah nerima gaji ngasih infak, terus terima kasih. Normal iku, Bu. Normal hukum alam. Yo wong mangan ki yo BAB ngono lho, yo ngombe yo pipis, yo normal ya, Bu. Mosok ngombe tok gak pipis. Mosok terima tok gak ngasih. Ngertos maksud kula? Bahaya. Mulane cara agama rezeki kita itu ada sebagian hak dari fakir miskin, hak orang lain kudu diwehne, nek gak diwehne bahaya. Ngertos, Bu? Engko nek gak gelem ngasih, kadang-kadang geleme ngasih dadak nganggo cara liya, medeni lho, Bu. Roh-roh anake lara, ragate akeh, lah ya duit sitane. Allah carane rena-rena lho. Mbuh kelangan apa, mbuh stroke, mbuh. Lah niku ora mergo. Paham Bapak Ibu? Ora penak malah dilakoni di awal. Terima kasih. Normal Bu ya. Entuk rezeki disedekahne sebagai ini malah aman ngeten iki. Timbang nerima tok kok ngasih nganggo carane Allah rena-rena malah gak enak. Ah, mbok paham ora omongan ngene iki. Ngaten ya, Bu? Mon, jam 12.30 niki. Pripun? Aku manut tok. Sitok engkas ya, Bu. Ning aja ditinggal mulih, aja. Nek mulih kabeh malah beneran aku melu mulih aku. Sing mulih dhisik muga-muga selamat teko ngomah. Sing ngenteni donga muga-muga selamat teko swarga. Ki mau tak anu Bu, nggih contoh apa amal ibadah. Mau ora ngamali ning donya, ganjarane ning akhirat to ta. Lah niku tibake nek ngamal sing ora ganjarane dunya akhirat tok ora ngono lho. Teng donya wis entuk bagian sithik sedekah contone. Nomor loro, birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. Nyenengne wong tua loro niku ganjarane ning akhirat luar biasa ning donya wis dibagei. Mang delok to nang donya niki. Wong kok uripe enak iki biasane ya nyenengne wong tua. Kok meneng apa? Bener mboten, Bu? Nggih. Mulane hukumnya wajib anak berbakti kepada kedua orang tua. Iki kaya keluargane Pak Yai Asyari niki, birrul walidain luar biasa niki. Rasah wedi, Pak. Berkahe kathah. Allahumma. Mulane kula ngemutaken Bapak Ibu, monggo sing bekti karo wong tua loro. Wong tua ki gak njaluk dibales apa-apa kok. Mung cukup dilegakno. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Tugas urip nomor siji nyembah Gusti Allah aja musyrik iki siji. Urutan nomor loro langsung wabil walidaini ihsana. Marang wong tua loromu padha gawe ya bagus. Jadi bekti neng wong tua loro ki urutan nomor 2 setelah nyembah Allah, Bu. Mulane wong Jawa gawe pitutur, wong tua loro jare diibaratne apa? Pangeran sing katon. Ngertos nggih? Tuhan yang kelihatan ibarate. Wong tua iki kaya pangeran ning ketok. Mergo apa? Cintanya kepada anak tanpa batas, tanpa balas. Tanpa batas, tanpa balas. Allah kan yang ngono, Bu. Neng makhluk aja tanpa batas, tanpa balas gitu. Allah kok bendina maringi angin mosok njaluk ijol kan mboten. Wong tua ra ya ngono ya, Bu. Sampeyan mosok njaluk bales nang anak. Le kowe tak gendong aku sampeyan gendong genten mosok ngono. Kowe tak dulang aku sampeyan dulangan mosok ngoten. Mboten. Nggih. Cintane sing nggo contoh cintanya Allah kepada makhluk ya sing nggo contoh ya kaya cintane wong tua kepada anak. Nek bojo beda. Bojo itu lebih kepada sayang mboten cinta. Bojo ki rata-rata diapiki njaluk diapiki genten kok. Bener mboten? Nggih. Wis tak gekne kopi, mbok ijoli apa ngono. Alah. Nek wong tua nek anak gak. Mula ana tembang ini kok ayo kasih. Terus terus tak terhingga pintere terus hanya tak pinter bagai sang surya pintere tepuk tangan anak-anak ya Allah. Alhamdulillah dadi guru TK lumayan guru TK aku. Lho kuwi tembang tapi kan bermakna, Pak. Coba kasih ibu kepada kita tak terhingga sepanjang masa. Nggih. Ibu ning anak Masya Allah gak njaluk bales. Kadang sok muni elek ya gak tega. Titenono ra tak wae sego, wehi. Ora percaya. Kok tega ya, Bu ya? Wong kadang-kadang wong tuwa niku ngapusi anak demi kebaikan kok. Nggih. Ibu kok gak ada harga, aku jek wareg. Nggih, padahal luwene ra umum lho. Sing penting anake mangan ya, Mbah. Nek anak ra gak ngono. Ngono ibu-ibu cedhak nek ngaji rak roti bareng digo mulih. Kan demi anak to ngoten niku. Lho tenan niku, aku ra mangan ra apa-apa sing penting anakku mangan ya, Bu. Nek anak gak ngono, anak ki ah selakonangan boke ngono. Wis beda wis. Beda. Mulane monggo Bapak Ibu, ayo iki tenan, berbakti kepada orang tua iki termasuk ngamal ibadah sing luar biasa. Ganjarane ora mung akhirat, ning donya wis diketokno. Mulane aja sok duraka karo wong tua loro. Ngoten nggih. Niki penting lho, Pak. Malah enten dawuh birru abaakum tabirrukum abnaukum. Bekti neng wong tua loro mungko dijoli anak-anakmu bekti ning awakmu. Bapak Ibu pengen putrane soleh solihah mboten? Jane gampang, Bu. Anak ki rasah mbok peksa-peksa, Bu. Ora usah, angger jenengan nyenengne wong tuwa, engko dijoli Allah anakmu dadi soleh solihah, bekti karo sampeyan. Ngono tok asline. Kuwi ilmu otomatis kok, ngertos otomatis. Kaya gawe amben, Pak. Gawe amben rasah mikir longan, angger amben dadi rak longan ketut dhewe to. Mosok gak cetha to? Kok mikir longan, angger amben dadi longan ketut, ngertos? Sampeyan angger nyenengne wong tua otomatis anakmu bekti sampean, wong kuwi amal unduh-unduhamu dhewe. Gitu maksudnya aku. Kok yori sapa? Paham nggih? Lah saiki lucu, Bu, enek anak karo wong tua gak rukun. Enten to ngono kadang-kadang. Kadang malah satren, ndonga njaluk uripe ayem, ya angel lho, Pak. Ngono piye, ora iso mbok peksa piye. Njaluk anake soleh ora iso, wong winas kok. Hadis kok, Pak. Lah digambar jojo pamane nek wong karo wong tuane gak rukun, elek, kon rukun gak gelem, malah satren, anyel ngono. Ben bengi salat tahajud ku ndeke kuwi. Angger bar salat ndonga, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, nyuwun anak soleh solihah, ya Allah, ya Allah, nyuwun anak soleh solihah, ya Allah, ya Allah," ngantek nangis. Kira-kira Gusti Allah jawabnya piye jajan? Kira-kira piye? Heeh, tak ijabahi ngono. Mboten, kira-kira kowe tek koclok ngono ya. Heeh. Wong kowe karo wong tuamu ora rukun, karo wong tuamu jahat kok njaluk dibekteni anak, ya ora iso. Nggih. Kowe nek pengen dibekteni anak, kowe bekti ning wong tuamu. Ah, cetha niki. Paham ya, Bu? Monggo niki penting niki. Wong tua niku gak njaluk dibales apa. Bales ya ora iso, Pak. Ora iso. Wong wong tua ki mung loro, bapak siji, ibu siji, ngopeni anak 9 apa 10 iso dadi wong kabeh. Pancen anak wong. Jajal, anak 10 lho, ngopeni pake loro sitok geger tukarane kok. Ayo kowe sing nunggu, kowe sing entuk warisan. Ngono kok. Bener mboten, Pak? Ora iso dipadakne, ora iso. Sampeyan upama mbales gendong ora padha. Dek cilik digendong mamake, pas lara dongane apik. Ndang waras ya Le, ndang sehat, ngundang ngaji sekolah kaya koncone, rak ngono sampean, Bu. Njajal nek upama mboke sampean tuwa mbok gendong, mosok dongamu ngono? Gak, paling awete ya Allah ngono. Gak padha wis to. Ora padha. Mulane ayo bektine wong tuwa ya, Bu. Nggih. Iki luar biasa lho, Bu. Sampean kok sowan neng wong tuwa, sak sowanan Pak lho, ganjarane padha karo haji. Lah penak kuwi timbang daftar ngantek 30 tahun. Wong nek ngerti ngilmune niku gampang Pak, nggih napa nggih? Wong ilmu, sowan sak sowanan lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Pak? Sehat. Haji pisan sampean. Ya nek ngono ku sedina ping 5 rak haji ping 5. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Bu? Sehat alhamdulillah. Pun mang mendahar dereng, Bu? Urung iki mbok wae ya mboten kok tekok tok. Ya aja ana kok entelelek ngono aja. Paham ya, Bu? Iki pesen kula, nek sowan wong tuwa aja nggawa masalah. Dieling-eling niki nggih. Wong tuwa niku diwet-wet, diwehi kabar sing sae-sae mawon. Setuju mboten? Aja kok duwe masalah karo keluarga malah sowan wong tua wong wadul nih nyecem nyepetno mati to ya. Kuwi jenenge nggawa masalah, enggak oleh, dosa. Anu saged nampi. Kok ketoke gak mathuk to? Wong rak bena duwe masalah, Bu. Kadang karo anak, karo bojo dirampungi dhewe. Sing diwehi soal sampean niku dirampungi dhewe, mesti iso. La yukallifu nafsan illa wusaha. Allah ki gak ngewehi ujian di luar batas kemampuan. Nek nek masalah rampungi dhewe. Aja diaturke wong tuwa, kok malah dosa. Wong tuwa kabari sing enak-enak mawon. Syukur nggih nek sowan wong tuwa ngerti senengane wong tuwa apa digawakno pamane. Kan ya apik to, Bu. Mosok anak gak titen senengane wong tuwa, anak opo? Ya kudu titen nek senengane wong, upamane bapake kok ngerokok ya gawakne rokok, rokok sak adah regane pira ya akeh warisane. Gitu nggih. Iya wae anak wedok dikeloni bendina ya. Nggih napa nggih? Ngono. Buke kok senengane bakso, gawakne bakso sak mangkok regane pira to? Ngoten lho, Bu. Kuwi nyenengne wong tuwa. Lah, tak tambah sithik, Pak. Syukur iki sing di anak cilik-cilik, Ibu, sing rung balig. Usia TK, SD nek sowan wong tuwa dijak. Lho, ngono. Sangoni ya to. Kok nyengkleng adoh men ya, ya Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Wong ki urusan nyenengne wong tua kok malah sangu. Jelas iki mboten, Bu? Ngapa kok nek sowan wong tua anake cilik-cilik kula kan ngejak. Niki urusan nyenengne wong tua, Bu. Mang Mirsan, niki contoh gelas kula teng meja ketinggal mboten? Nasab, ngerti nasab? Nasab rak ngoten, Bu. Dhuwur dhewe mbah, ngisore simbah rak wong tuwa, nggih. Ngisor wong tuwa anak, nggih. Ngisor anak apa? Putu. Serius. Wong tuwa sayang karo anak, bener. Mbah sayang karo putu, nggih. Jujur, sing wis duwe putu mesti jawab iki. Luwih jero pundi sayange wong tuwa ning anak dibanding mbah ning putu? Oh. Mbah ning putu, bener mboten? Kula ngaji ngeten iki tak buktekne teng putu-putu teng Sumatera, teng Jawa Timur padha. Jawabane ya mbah ning putu. Berarti bener suara rakyat, suara Tuhan, Bu. Mula nek wong nesoni anak sing nesu sapa? Mbahe. Bener mboten? Kene tak openane nek gak iso ngopeni ngono. Nggih. Lah nakal apa? Nakal ya tiru kowe, wong kuwi uyahmu jare. Bener mboten? Saestu, Pak. Lha kula ngalami putu kula ajeng 3, Bu. Ya saestu. Kula ngateni mengke teko omah petuk putu ya wah langsung semangat ngono. Nggih, mula anak sing ngomong wah putu kuwi tamba apa-apa nggih. Nek kula ya ning ya anu, Pak, gak iso ngalahke bojo nek kula. Sosok eneng to sing wah bojo iki kalah ra iso, nek aku tetep nomor 1 bojo. Lho nggih no, sampeyan percaya, Pak. Pak sampean mulih ke sawah, putu sampean digendong tangga rak seneng. Matur nuwun ya, putuku mbok gendong rak ngono. Jajal sampean mulih ke sawah terus urung ngomong kok dok. Kok digendong dipangku tok lho mbok gawakno pacul. Bener mboten? Nah, tetep istri nek aku. Paham Bu, paham Bu. Bali contoh mau ngopo kok nek sowan bae kok anake dijak. Iki metukne putu ben petuk mbae, ben sen. Kok sangu wis mbok pikir. Bener mboten, Bu? Nggih. Mang praktekne to. Liburan nggawa rokok saada karo nggawa bakso sak mangkok sak bungkus mamane anake loro dijak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Putuku rene apa anakku rene? Putu. Anak wis gerang wis gak kesebut blas. Oh, wis senenge ra kuwi buka langit Bu ngoten niku ketoke kaya guyonan wong Jawa nggih. Ya Allah terus digendong. Ayo mbae gendong putune apa anake? Putu terus ngambungi putu apa anak? Putu. Nyenengne wong tuwa ngeten iki lho, engko disenengne Allah sampean. Paham maksudnya? Nggih. Terus akhirnya jenengan napa niku nang omah. Nggo Bu, kula betakne senengane jenengan. Apa? Senengane bakso to. Alah kok dadak repot. Pun kersane ya wis kok kono. Ngono. Akhire mbae terus wanawani putune to. Lho, bukmu rene nggawa bakso. Pengen bakso ora? Purun, Mbah. Maem dhewe apa dulang bae? Dulang bae no. Lho, akhire mbae ndulang bakso nang putune. Ndulang tok gak mangan. Ya meng melu mongap, mangap ngono tok. Ora percaya praktekne to. Ayo ha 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 ha. Am ki ya pentole bakso mlebu ning cangkeme putu. Mbae mingkem neh ngulu idune dhewe to. Bener mboten, Bu? Ning wong tuwa seneng. Rak kaya guyonan ya, Bu ya. Tapi notek ati jero niku. Nggih, nek nyawang putune. Padahal kuwi bakso sing nggawa anak iku nek padha karo ndulang bakso ning anake dhewe kongkon mboke ta kuwi padha karo. Politik. Nggih kok. Ngantek ayo nek gak mbok entekne ora kok tak pangan gak tak wene kucing lho ngono ora kok tak enggak mbah gak gelem. Akhire entek, seneng. Senenge ra karuan. Ngetas nggih. Ngono. Akhire Bu, kula nyuwun pamit lho. Kok gak turu kene? Lah kathah acara sanes saudara tak sowan melih nyuwun dongan ya tak dongakno muga-muga rumah tanggamu tentrem anakmu saleh salehah amin sret teko langit Bu gak enek aling-aling niku wong tua lega ngene ndonga langsung tembus kaya guyonan nggih nggih saestu niku mula aja digawe gelo wong tua niku akhire tuh engko abang-abang loro dicekelke. Lah sing butuhe akeh iki kowe pun kersane nggih cekelan mboke nek butuh apa. Akhire dicekel ngono nek dikira mah ya kurang akeh dikira ngono. Dicekel terus akhire ya gak disaki Bu, langsung ngomong Bu, kowe mantuk apa bubuk nggone mbae? Mantuk, Mbah, sesuk sekolah anu lho nduk mbae gak ndek dhuwit iki. Nyoh engko nggih tuku es ning dalan. Nyoh ki ya leh ngewehi anake dienggo wehne putune ngono. Dadi epek-epeke nggo lewat ngono tok. Ngono ae senenge ra umum kok. Nggih to? Mulih pamit wis nembung klosone tak gawa ya, Bu. Kambile nggawa 5. Walah wis ngrampok apa-apa. Politike anake engko liya dina rak sertifikat bareng iso ucul ngono. Subhanallah. Paham omongan kula ya, Bu? Wong tuwa aja digawe gelo. Monggo niki iki mung contoh. Lah ora kadang-kadang mara ra tau. Mara pisan ra nggawa apa-apa, malah ngrusuhi enten model ngoten niku. Mbake apa? Ali-alimu tek apik ya, Bu. Gayane ngelem iki model anyar lho, Mbok. Sae lho niki umpama tak sileh oleh, Mbak. Astagfirullah anak apa iku? Ra ilok, aja. Ya, Bu. Aja. Pirang boro anak ki ngewehi. Gayane ngelem-ngelem ali-aline kok sae kok pinter sampean. Model anyar umpama alah alah. Marai ngedohne rejeki. Wong tuwa ki kadang-kadang ya ora apa-apa ki mung ikine, konone gak ikhlas, Bu, medeni. Paham, Bu? Ayo wong tuane dimulyakne ya, Bu. Iki enten sing jek ketunggunan wong tuwa ngono enten. Engko bar ngaji dipraktekne ya, Bu. Sampeyan wani mulyakne wong tuwa. Gampang kok. Sampeyan iso ora kira-kira engko teko omah to, Bu. Kamare wong tuamu luwih apik timbang kamarmu, wani? Ambene wong tuamu luwih apik timbang ambenmu, wani, Pak? Padahal kok gak suwe mbok surut lho jane asline. Gak wani, rata-rata seneng do ngrusoi. Sallallahu. Ya Mas, diringi. Selawat saja Bu ya. Sallallahu. Oh ala Muhammad sallallahu. Sangang wulan ing guwa garba ibumu ngandhut marang sira air totohane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho. Ya Bu. Sallallahu ala Muhammad. Gatekno wong tuwa uripe aja mbok sia-sia. Ayo padha gatekno wong tuwa uripe aja mbok sia-sia. Bektiya mulyakno lan bungahno supaya uripmu oleh ridho. Tabuh. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin Allahumma. Ngaten, Bu, muga-muga kita saged ngamalne nggih Allahumma, dados tiyang sae teng donya, jeng ben teng alam kubur oleh nikmat, ning akhirat mlebu swarga. Allahumma. Jam 1.30 kirang 2 menit, Bu. Mosok cek kurang, wis mlebu swarga ngene tak teruske metu neh malah. Donga sik, Bu, ampun kondur sik, donga sik. Donga sik. Man-eman. Sakderenge donga, Bu, kula betakne produk. Kula riyen kan sok betok kaset, VCD ngoten lho, Mbah. Riyen. Nggih anu, kula sade pancen. Mergo kula riyen tahun 95 ngrintis pesantren Wali Songo niki dipeseni guru kula, "Makruf, nek iso nggo ngurusi pondok rasah njaluk-njaluk dana nang wong-wong jamaah ya." Nggih, ngoten. Terus kula matur, "Pak Yai, lah nek kula umpama tiru-tiru Pak Yai Haji Zainuddin MZ," ngertos Pak Zainuddin, ngertos nggih? "Piye maksudmu?" "Kula tak ndamel kaset, mengke kasete kula sade, danane nggih." "Oh, ora apa-apa." Lah terus kula ndamel kaset kathah, Bu, gawe studio rekaman VCD bareng. Alhamdulillah. Lah sakniki wis gak zamane. Niki kula teh beto produk tak gawakne jamu, Bu. Nyuwun wekdal sekedhap bareng, Bu. Sabar nggih sithik nggih. Mbon nate ngertos dereng? Jamu, mboten obat, jamu Jawa namine Sarwaguna. Niki jamu kangge kesehatan. Tak niati tetulung, mbok menawa engko nek enten sing sakit muga-muga Allah maringi sehat Allahumma. Napa jawah, Bu? Gremes ah? Ya Allah, nyuwun terang Gusti, nyuwun terang. Wah, matus panggenan sik. Nek ngeten niki mboten deres kok, Bu. Oh, nyuwun terang Gusti, kantun sithik nyuwun terang ya. Sabar ya, Bu. Jangan marahi kemrungsung kok, sing sabar to, Bu, ora terang. Lenggah sik, lenggah sik. Jamu Jawa namine Sarwaguna. Napa? Sarwaguna. Ya serbaguna niki ramuane niki lho, Bu, sampean ben yakin. Kunir, ngertos? Kencur, jahe, suruh dimasak ngoten. Kadang nek mantuk haji napa mantuk umroh sing gadah turahan zam-zam ya dicampur terus didongani ngoten, terus dikemas lho. Kreatif to santri iso ngene. Monggo mungkin nek ngersakno. Ganggu mboten niki? Lho, murah niki, Bu, gangsal botol regane namung gangsal dasa. Gangsal dasa iki basa apa? 50 nggih 50. Mengke nek kalih kondur mawon. Niki cair, Bu, aturan minum monggo sehari satu botol boleh, setengah botol boleh. Lah enten sing mboten kersa pahit, Bapak Ibu, niki dibetakne sing kemasane kapsul. Ketinggal nggih. Niki nggih sami, ning kapsul isine sak botol niki 40 kapsul. Aturan minum sehari tiga kali, sekali minum dua kapsul. Regine sami 50.000. Ning ngapunten mboten saged mundhut eceran lho nggih. Watake Mas tuku kapsule telu mboten saged, kudu sak botol. Iki kangge sing tutup putih iki kangge asam urat pegel linu, tak cepetno. Sing kuning niki kangge ketinggal nggih, kencing manis, diabetes. Terus nek biru niki gorah suara. Sing pengen suwantene sae, pencegahan amandel, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk niki. Monggo pelangsing, Bu, nek pengen ceking monggo. Termasuk sing kelebihan kolesterol. Jawah, Bu. Monggo ngiyup, ngiyup. Ini pas bar pas udan berarti berkah ya, Bu, ya. Monggo ngiyup, ngiyup, ngiyup. Ya Allah, nyuwun terang Gusti, nyuwun terang sih, nyuwun terang. Donga, Bu, nyuwun terang, nyuwun terang, nyuwun terang Allahumma. Kula teruske ya, Bu. Kantun tiga, madu. Niki madu asma, madu cerdas pikir, monggo kangge kesehatan anak-anak dan kecerdasan otak, silahkan. Terus nek niki ngapunten kudu sak paket kangge suami istri. Niki jamu servis suami istri ben tambah tentrem. Aja-aja mencep, iki tenanan lho. Sing merah niki pria perkas. Bapak Ibu, niki panitia menemukan dompet coklat gambare wajah kucing ini. Nah. Enten isine napa mboten ngertos, mboten kula buka. Sinten sing kagungan dompet coklat niki? Oh, wajah kucing. Nah. Nah. Coba ya. Coba. Monggo, monggo. Sinten, sinten. Halo, Dok. Dompet. Monggo kalau mriki nggih. Iki Bapak Ibu monggo untuk ketentraman rumah tangga. Termasuk niku Bu sing dangu dereng gadah putra rumah tangga. Monggo. Jenengan mang yakin sing terakhir Bapak Ibu niki semprotan. Soalnya kan kula bendina ngeten niki, Pak. Dadi ya tak niati tetulung sampean golek mubalek sak Indonesia mboten enten. Dodol jamu liyane kula mboten enten. Oh niki niate kula nggih tetulung, mungkin danane nggih kangge. Monggo Bu dompete monggo nggih. Nggih, kagungane monggo. Ya Allah, ya Allah. Monggo monggo. Berarti sae, Bu. Monggo monggo nggih. Terus nggih. Nggih, kula mboten buka lho, Bu. Nggih, monggo nggih. Panitia. Sing terakhir semprotan, Bu. Iku citane kan enten sing mboten purun pahit, enten sing mboten saged ngombe kapsul. Dadi ngombe kapsul iki dibantu gedang ya gak iso, sing entek gedange kapsule mencatat metu neh lho. Lah iki nek semprotan kan amit. Ketinggal, Bu. Nah niki gampil niki nek gunaan jimpe napa gringgin. Kula nate tengengen kertas ya tengengen semprot sehat. Monggo niki donga riyen, Pak. Sekedap mawon. Angger arep laris mesti ngene. Uti donga riyen, uti sekedap. Donga riyen sekedap. Nggih bar donga. Teng mriku pinarakne sekedap. Nggih. Niki nggih. Niki namung larangannya tidak boleh untuk mata. Nah, niki. Bapak Ibu, tapi mengke anu lho nggih sing mundhut kali kudur sekedap nggih donga riyen. Gawe kiai kula, niki ijazah kiai iki. Jamu ki ya mung ikhtiare menungso sing ora iso apa-apa, isane mung donga. Nek pengen mandi mujarab kan donga piyambak. Soale punya keyakinan ucapan adalah doa. Ben mandi karo ucapane dhewe. Dongane ngeten kok Mas Basmalah banter. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko. Malah wis apal. Nggih, dongane niku mboten bisa. Yakin sehat. Allahumma. Mengke kersane kali kondur mawon diladosi teng mriki. Sing wingking biasane mobile wau parkir nika apa mriko? Mriko. Sing wingking nggih enten. Monggo sing lali ra nggo dhuwit ya ya utang ya oleh, sing penting disaur to. Utang kancane apa utang tanggane lak malah sae, nyaure gampang ngono. Nggih. Lah niki sing terakhir, Bu. Wong iki ya nuruti penggemar, kula betakne buku Rebana Wali Songo. Monggo nek enten grup-grup selawat, asing do tiru Rebana Wali Songo, kula lagu-lagune kula damel buku niki. Kathah niki model dangdut enten, campur enten di Tangas Moro nggih enten, Bu. Siang pantara ratri mung eling marang ilahi, tak ganti ngono. Tansah nyuwun lan memuji murih ayem tentrem rasane ati. Enak uripe sarwa kecukupan, sandang pangan papan lan panggonan, awake seger kewarasan, tansah bisa syukur mring pangeran. Enak wong ayu wong ayu. Enak, monggo lagu regine pira, Mas? 30.000, nek bukune hanya 30. Iki Rebana Wali Songo, saere Jawa. Monggo. Ngeten, Bapak Ibu, matur suwun nggo ndonga riyin, tak dongakno jasmani sehat, rohani sehat, ngibadahe tambah semangat, selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khotoya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan, amin ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanika. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il ulama'ina wa li jami'il auladina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa li jami'il ahlil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa barakusan al-marhumah Ibu Nyai Marilah Asyari. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah ala ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ja'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum qubratan min hufarin niran. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan fil maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa wal hisab wal fawza bil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna auladana wa dzurriyyatina wa talamitina min ahli ilmi wa min ahli khair wa la taj'alna iyyahum min ahli wa dair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'a ya azizal ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu jamaah sedaya matur suwun, mugi-mugi ngajine manfaat dunya akhirat. Allahumma. Lepat kula sak rombongan nyuwun ngapunten nggih. Monggo sing ngersakne jamu sarwa guna napa buku selawat niki saged diladosi teng panggung. Sing mboten nggih mboten napa-napa. Sing wingking nika tenggene mobil, Pak, teng kendaraan nggih enten kang sopir ngladosi. Matur suwun wekdal kula wangsulaken dhateng panitia. Mengke cekaping acara kula sak kanca nyuwun pamit donga dinonga. Mugi-mugi Allah tansah paring kalujengan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.